Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi a'azzana bidinih akramana bi zuhuri nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wa jama'ana ala hubbihi wa ta'atihi. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نكون منها من أهل محبته وجنته وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشرف خلقه وبريته اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أما بعد. Hadratal kurama al-fudala al-habaib wal kurama al-ulama wal masyayikh, para pejabat, para muspika, muspida, para pengurus Nahdlatul Ulama dan lain-lainnya, para kiai, para hadirin hadirat muslim muslimat rahimakumullah ajma'in, para panitia ingkang boten kesupen, para panitia ingkang kawula hormati, alhamdulillah wa syukrillah wonten ing siang menika utawi pagi menika kita dipun panggihaken kalih Allah Subhanahu wa taala wonten ing maqamipun Asy-Syaikh Maulana Al-Maghribi lan wonten ing petilasanipun Sunan Kudus lan para aulia Wonobodro radhiyallahu anhu manafa'na bihim, kanthi sehat afiat, kanthi iman Islam, kanthi rasa mahabbah lan kepingin saged gandolan pikantuk syafaatipun para aulia, napa malih syafaatipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi manah ingkang resik menika tawi tawadhu menika kita pepanggihan wonten ing mriki. Niki merupakan anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Boten wonten petilasane wali, boten wonten para aulia, para mujahidin fisabilillah, para duatin ila dinillah, para dai-dai Allah, kita mboten saged kempal kados ngaten menika. Mboten saged ngoyo-ngoyo hadir wonten ing acara kados ngaten menika dengan perjalanan ingkang memayahkan minggah gunung lan sapinunggali. Niki berkahe para aulia, para habaib, para sadah, alhamdulillah. Para ingkang kawula mulyakaken, niki napa termasuk bagian dari rezeki kita, rezeki sing sae saking Allah Subhanahu wa taala dhateng kita tiyang Jawi. Tiyang Jawi nggih sak Nusantara nggih, khususipun tanah Jawi niki dipun tandur utawi dipun pendem kalian Allah Subhanahu wa taala jasadipun para aulia, para mujahidin, para habaib, para sayyid-sayyid. Dengan tertanamnya utawi napa dipun selehaken wonten ing tanah Jawi niki kita sampun ngraosaken
Tanah Jawa niki dipun lindungi kalih Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa nggih? Kados napa riyen zaman penjajahan, zaman Londo, ndonga muga-muga berkah kita sowan, tabarruk, tasyaffuq, tawasul kalian wali-wali ngriki mugi-mugi kita dipun tetepaken iman Islam ala ahli sunnah wal jamaah. Kados pundi Jepang wong mangan beras ora oleh, beras dipun pendet kalih Jepang, pari dipendet Jepang, wong Jawa kon mangan gaplek. Nggih napa nggih? Eling. Nggih, pokoke ana critane ngoten nggih. Sing eling-eling, sing derek ngertos nggih kula ngertosi. Nanging alhamdulillah senajan mereka wa makaru makron kubara wis makar, wis upaya gede-gedenan untuk menghancurkan Islam ahli sunnah wal jamaah, ning alhamdulillah tetap ahli sunnah wal jamaah niki bahkan tambah kata tambah ageng, Allahumma amin. Para ingkang kawula mulyakaken, kados pundi nggih wonten organisasi sing pertama-tama mboten seneng tahlilan, mboten seneng tibaan, mboten seneng muludan. Dengan mulusnya, dengan cepatnya dikai surat izin berdiri teng Indonesia oleh Belanda. Tapi organisasi kita NU madeg, waktu madeg niku berdiri dereng wonten surat izinipun, nembe menyusul entah berapa tahun lagi. Para ingkang kula mulyakaken, niki taktik-taktik kathah sanget nggih. Kula wau dalu dipun critani kiai pilih nonton namine teng Lasem namine Kiai Mansur, gurunipun Kiai Taifur nggih. Niku bapake Kiai Mansur sinten? Kiai Khalil. Walhasil napa Bapak Kiai Mansur zaman Londo niku gadah kitab kathah. Utahe Kiai Mansur tesih awal-awal gadah kitab kathah lan dipendet kalih para rawuh. Sing dipendet kalih Londo niku kalih. Setunggal menika kitab tafsir Jawahir Litontowi. Setunggale kok supe niki kula newi kesel nggih. Walhasil tafsir Jawahir Tontowi niki wonten ngilmu umume saged merakit bom lan sak pinunggale niki dipun pendet. Sing setunggal niki kitab klasik, kitab salaf, kitab kita ahli sunnah wal jamaah sing isine nggih hujjah-hujjah ahli sunnah wal jamaah dalam amaliyah. Jadi Londo niku sampun mangertos napa sing dados kelemahane umat Islam. Kelemahan sing merugikan mereka. Tapi niki hakikate kemuliaan nggih. Siji nggih menika kita gada mahabbah kali wali-wali, kali nabi-nabi, napa mare nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kali habaib, kali said-said, kali ulama, kali kiai, niki hakikate mengandung iman, nguatno iman, ngei barokah niki lantaran barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Terus tiyang napa saged pikantuk barokah niku
ma'al jamaah. Wa'alaikum bil jamaah fa inna yadallahi ma'al jamaah. Netepono sira kabeh kumpul-kumpul karo wong Islam, khususe karo nggih kalih napa kalih ulama, kalih habaib. Iki fa inna yadallahi ma'al jamaah. Setuhune keberkahan Allah niki utai keberpihakan Allah Subhanahu wa ta'ala ini berserta orang banyak kumpul. Para ingkang kawula mulyakaken, perkempalan utawi dadi menyatu antara umat Islam dari beberapa kelompok niki ndadekno kuwate Islam. Dadi tambah berkah nggih. Sing siji ana sing ahli ndonga, ana sing njaluk donga. Wonten sing siji yang intelektual utawa tiyang ilmuwan saged maringi solusi-solusi. Gampilane bahasa sing sampun disampaikan oleh khutbah-khutbah kita, bersatunya ulama dan umara. Nggih napa nggih? Bersatunya para kiai dan intelektual niki bersama sama-sama membutuhkan pendapat, sama-sama membutuhkan kelebihan masing-masing dan kepingin menutupi kekurangan masing-masing. Inilah turunnya rahmati Gusti Allah, turunnya barokah. Itulah yang dilakukan oleh baginda kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasyawirhum fil amri walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wasyawirhum fil amri wastaghfir lahum wasyawirhum fil amri. Jadi umat Islam dari zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdiri dari Kanjeng Nabi, ahli bait, para muhajirin, para ansor. Ini sangat satu dengan yang lain saling membutuhkan. Muhajirin butuh dukungannya ansor, karena ansor yang punya tempat asli Madinah Munawwarah. Ansor juga jelas membutuhkan muhajirin, karena muhajirin lebih dulu masuk Islamnya dan punya berkah dan punya ilmu kathah saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nak bersatu, bersinergi niki sangat luar biasa dan sangat ditakuti oleh lawan. Milo acara ingkang kados ngaten menika, saking para habaib rawuh, saking masyarakat Batang rawuh, masyarakat Pekalongan rawuh, dan di sini juga ada para pejabat dan seterusnya, dan ada kiai dan ulama dan seterusnya. Niki inilah yang kita dambakan. Andaikan pertemuan-pertemuan kados ngaten niki kathah lan dipun olah ingkang langkung sae, sing siji ngei donga, sing siji ngei ijazah, sing siji ngei barokah, ngei wiridan, sing siji ngei ilmu, sing siji ngei solusi ekonomi zaman sakmangke. Kados pundi kita dibayangi kalian hal-hal ingkang mengerikan para rawuh. Tengene kurikulum 3 tahun 2013 niku wonten napa namine istilah bahwa pacaran itu adalah hal yang normal tah napa. Ini sangat berbahaya. Niki memberi lampu hijau kepada perzinaan. Naudzubillahi min dzalik. Seperti juga tahun kemarin wonten pembagian kondom dan seterusnya. Niki juga
sangat mengerikan kepada nasib kita. Nasib pemuda kita, nasib masa depan anak-anak kita. Para ingkang kawula mulyakaken, kita memang sekarang koyo-koyo tidak diajak langsung kepada agama non-Islam seolah-olah. Tapi dengan menghalalkan, dengan memberi jalan perzinaan, memberi jalan riba, meluaskan hal-hal ingkang bertentangan dengan syariat Islam, ini akhirnya kita dibiasakno budaya-budaya non-Islam. Wau dalu ketepaan kawula nderek Basul Masail teng Purwodadi, kula niki jarang diundang tapi ketepaan nek wulan Muharram niki wonten acara kalih teng Purwodadi kalih teng mriki. Di sana dibahas tentang tentang asuransi jiwa, asuransi kesehatan dan seterusnya dan masalah pensiunan ini saya dengar dari tutor-tutor ceritane nek wong sakniki niku kathah tergiur dengan pensiun dan seterusnya. Padahal tiang nek pun sepuh niku butuh husnul khatimah, butuh taqarrub ilallah, butuh napa namine panganan sing resik, nggih napa nggih? Napa malih kangge anak putrane. Lah ngoten niku pripun? Padahal mboten merdamel, mboten kerja, nanging dipun napa namine sukani pensiunan. Ingkang malah mungkin nembe mawon pensiun atau nembe mawon pejah dapat pensiunan. Ngeten menika pripun? Nek zaman Islam teng kitab-kitab kuning, kitab-kitab kutubit turas nggih wonten, tapi niku hasil saking saking ghanimah, saking jihad fisabilillah, boten dari bunga bank, boten dipun napa simpen-simpen teng bunga teng bank. Para ingkang kawula mulyakaken, monggo niku kita nggih mboten pengin seloroh radikal ngarani haram nggih mboten, tapi kan minimal menika syubhat, monggo hal-hal ingkang syubhat menika mumpun dingge mangan. Monggo kita mangan cari rezeki ingkang halal, buka warung, berdamel kados tiyang Pekalongan, tiang Batang, asal tetap sholat. Nggih napa nggih? Sampun ngantos pepeh mengejar-ngejar merdamel, golek toyo cara sarange, akhirnya ninggalno sholat niki naudzubillahi min dzalik. Kita mangan merdamel nggo mangan nggo ngibadah. Nggih napa nggih? Lah nek kita pun mboten sholat niku tujuan sae dari merdamel, tujuan sae saking mangan ngombe niku dadi muspro, dadi napa sia-sia, dadi bubrah nggih. Para ingkang kawula mulyakaken, nek pisan pindho kemudian tobat maklum. Nggih jenenge menungsa sakit ngoten ketularan kancane tanggane. Tapi nek terus-menerus utawi mboten wonten pitutur saking para kiai, para habaib tentang hal itu, apa kita niki dadine suwe-suwe kan kullu syai'in minal biasa. Perkara sing biasa dianggap halal, dianggap wenang, padahal kebiasaan niku nggih macem-macem, wonten sing halal, wonten sing haram. Kita niki ngibadah tujuane boten tradisi nggih. Para ulama ngendika kuwe masalah nenggone masjid nek mbok niyati salat lan iktikaf iku ibadah. Tapi nek tengok-tengok tok ngelamun utawa napa nggih mboten saged dingge
ibadah ing apa kerugian ingkang kathah. Napa malih melecehkan masjid, masjid dinggo rokokan, dinggo ngrasani wong niki sing luwih elek malih. Ngrasani nggih pun haram, tapi nek dilampahi teng masjid tambah gede. Nggih napa nggih? Niki monggo kita waspada, kita dipun napa paringi amanat Allah taala kuburane wali-wali lan masjid-masjid niki monggo dipun openi nggih, dipun napa urusi sing sae, dipun takzimi, dipun taadubani. Kita ta'adub gadah-gadah izin gadah adab dumateng masjid-masjid, sampun ngantos cedheke masjid omben-ombenan, sampun ngantos kados teng daerah pundi-pundi nggih masjid sakniki dinggo istirahatan lare-lare sekolah, bahkan dinggo pacaran. Naudzubillah min dzalik. Monggo sing ati-ati nggih. On pale teng tayangan TV-TV niku kathah sing awon-awon niku virus nggih, niku penyakit sing ditulano dhateng kita. Monggo kita nek ana melihat kemungkaran utawa ndelok kemungkaran teng TV, teng atine kudu muni Allahumma hadza mungkarun. Ya Allah niki mungkar, kula kepengin niki ical. Nggih napa nggih? Itulah napa ibadah kita zaman akhir niki nggih. Zaman akhir niku dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayati zamanun ayusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran illa man ahyahu Allah bil ilmi. Bakal teko zaman wong esuk mukmin, sorene wis kafir. Esuk ngaji salat jamaah subuh, tapi sorene wis sekolah sing isine sekuler, ora kenal Tuhan, sapa pencipta langit bumi, ora ana keterangan niku dari Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah min dianggap terjadi benturan-benturan alam, terjadi gas, terjadi teori niki niku namine yusbihu rajulun mu'minan wa yumsi kafiran au yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Sorene ngaji, sorene maca rotib, sorene maca wirid, sapi esoke langsung paham-paham sekuler, pemikiran-pemikiran barat diambil tanpa mengenal Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Monggo niki dibentengi kali agama. Nek ana acara, nek ana informasi, nek ana ilmu pengetahuan muni langit bumi iki wis ana 2000 juta tahun apa maneh 2000 miliar tahun. Ini adalah kebohongan, kekufuran. Ini adalah ateisme yang terselubung, mengingkari Tuhan, mengingkari pencipta alam Allah Subhanahu wa taala. Mboten mungkin napa iki alam qadim, alam dingin iku mboten mungkin. Mungkin lak gak ana Allah Subhanahu wa taala, gak ana sing ngatur, mesti berantakan. Nggih napa nggih? Lau kana fihi ma aliyatun illallahu la fasadata. Lamun neng langit bumi niki wonten sesembahan-sesembahan ingkang leres lintune Allah, sesembahan-sesembahan yang benar selain Allah, tentu akan berantakan. Enggak akan ada langit bumi yang tertata, yang indah, yang napa canggih niki, putaran lintang-lintang dan seterusnya, tanaman-tanaman yang hijau di Indonesia ingkang sejuk niki nggih. Mugi-mugi kita tetap dipun paringi rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, paikone maka idul kufar untuk
menghancurkan Islam ahli sunnah jamaah atau menghancurkan akidah Islam, akidah bahwa Tuhan yang berhak disembah hanya Allah Subhanahu wa taala dan Allah itu maha satu. Kanjeng Nabi ini adalah manusia yang dipilih, diselir, dipun cintai, paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang menekotkan Kanjeng Nabi niki anak Tuhan atau setengah Tuhan atau bagian dari Tuhan. Alhamdulillah, ini suatu kehormatan dari Allah Subhanahu wa taala. Gondeli Kanjeng Nabi niki alhamdulillah direksa, dijogo kalih Gusti Allah. Buktinya orang wong nyembah Kanjeng Nabi. Nggih napa nggih? Paling-paling meyakini Kanjeng Nabi diberi keistimewaan. Lah kalau diberi ini berarti hamba yang diberi anugerah, mboten pangeran atau mboten anak Tuhan dan seterusnya. Monggo akidah tauhid niki kita tancapno, kita mantapno, dan amalia-amalia ahli sunnah niki nggih kita kita lestarikno, nggih khususe zikir-zikir niki nggih kita teng donya niki krana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dawuh sebagian tafsir illa liya'rifun. Ya'budun nyembah aku, paling pokok nyembah niku ngakoni bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, ngakoni dari dalam lubuk hati, dari dalil-dalil ilmiah nggih, bahwa Allah mengutus para utusan. Ini adalah dalil kita, dalil kebenaran tauhid. Ini adalah Allah mengutus para utusan. Para manusia sebagian Musa ngaku dekne utusane pangeran. Lah nek goroh mesti kualat, mesti hancur. Nggih napa nggih? Kok gak rusak, gak hancur ngaku utusane Allah kok gak hancur? Niki tanda kebenaran. Apa maneh dekne diparingi mukjizat. Setiap nabi, setiap rasul punya mukjizat. Ini lebih menguatkan lagi. Ini dalil kita, dalil kebenaran Islam, kebenaran tauhid. Ini adalah Allah menurunkan rasul-rasul, menurunkan kitab-kitab suci, mengutus para utusan sing direksa saking afat ahad minan naqais al-basyariyah, hal-hal yang mengurangi kebaikan manusia, keutamaan manusia, dan direksa sangka napa namine, sangka nglakoni dosa gedhe utawi tidak bertobat dari dosa-dosa kecil, napa malih berdusta kepada Allah Subhanahu wa taala. Napa malih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala wau ingkang menawi kita ta'alluq mahabbah datang kanjeng Nabi gak ngarah dadi syirik. Niku keistimewaane Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki luar biasa. Biasane wong iku nek ta'alluq, nek fanatik, cinta terlalu fanatik kepada seseorang, ini bisa menyembahnya, bisa mengkultuskannya. Tapi nek Kanjeng Nabi mboten. Niki Kanjeng Nabi adalah benar-benar anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Sesuatu yang memang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, mulai dari Nur Muhammad sampai lahirnya, sampai kautusnya, sampai wafatnya, sampai sekarang. Kalau kita ini tidak punya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita sudah hancur oleh imperialisme, oleh aliran-aliran sesat, oleh yang merongrong akidah tauhid dan yang merongrong amal-amalan zikir datang Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita dengan acara ini berkomitmen, berjanji untuk tetap cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada ahli bait, kepada sahabat, kepada aulia, kepada pejuang-pejuang Islam, dan juga kita
napa namine membela tauhid, jangan sampai kita cinta tapi tauhidnya hilang, atau membela tauhid tapi tidak cinta. Cekap ingkang saged kawula katurake, mugi mboten guna manfaatipun, kekurangan kula nyuwun pangapunten. Allah yahdina wa iyyakum as-siratal mustaqim wa yuthabbituna alaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'du. Para rawuh, para habaib, para ulama sedaya kang hormati, wabil khusus panjenengan al-mukarram sahibul fadilah wal karamah Al Habib Abdullah Bakir guru kula kang mulyakaken. Saha al-mukarram Kiai Haji Najih Maimun Zubair ingkang mulyakaken. Sedaya ingkang rawuh para pejabat pemerintah, Bapak Gubernur atau yang makili, Bapak Bupati, Bapak Kapolres, sedaya ingkang mihaken. Sedaya ingkang rawuh menika majelis ngalap berkah Syekh Maulana Maghribi, muga-muga sedaya pikantuk ridhone Allah Subhanahu wa taala. Wanabadra saged mulya gara-gara ana Syekh Maulana Maghribi syaraful makan bi syarafil makin, nggih. Syaraful makan bi syarafil makin. Panggonan mulya sebab sing nggone wong mulya. Kok ora ana Maulana Maghribi, mungkin para habaib, para pejabat dhuwur-dhuwur mboten dugi ngriki. Nggih mboten? Ana wong mulya ta Wanabadra, wong-wong padha sowan nang Wanabadra. Muga-muga oleh berkahe di ngapura dosane dening Allah. Sing lara muga-muga waras, sing diutang muga-muga sah utange, sing durung oleh gawean muga-muga oleh gawean. Allahumma. Kula niku biyen dicitani guru kula Said Muhammad. Kula sareng kalih Habib Bakir niki mondoke cara istilahnya kula niku nggih napa nggih nyimakake lah wonten kanca sing tumakah biyen. Wonten Syekh Jamal Maliki Habib Bakir Sido. Nalika Syekh Jamal Maliki Sido niku wong-wong padha ngalap berkah. Serban-serban sing teng dhuwure disaut suwek-suwek didum ngalap berkah. Pun apa sing nang dhuwur bandosa gerebutan ngalap berkah. Monggo pemerintah anti berkah. Rak payah nggih mboten nah. Kiai-kiai dipanggili kabeh, ditakoni kabeh. Kena apa Mas Sayeh melihat kemungkaran kemusikan demikian diam saja Mas Sayeh? Pertanyaane ngoten. Kena apa Mas Sayeh melihat kemungkaran kemusikan kok Mas Sayeh diam saja? Said Abbas, Bayi Said Muhammad kan Said Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Ngendika ngeten, jangan ada satupun yang jawab. Nek takoni al jawab inda Said Abbas. Jangan sekali-kali ada Mas Said yang jawab. Nek takoni sing jawab Said Abbas. Oh,
Jadi kiai-kiai itu saya tukang utapannya dalam pemerintahan. Bagaimana mas saya melihat kemungkaran kemusikan luar biasa, diam saja. Semua ada saya makin saya apa? Masa itu orang bilang jawab ngoten kabeh. Sing jawab saya atas. Selapas dari dewi asal pun kartun selapas rawuh. Ya sahabat, semua ulama mengatakan al-jawab tidak setan. Bagaimana kemarin dengan kematian Syekh Jamal Maliki, banyak orang Arab berkah, kemungkaran kemusikan luar biasa, Kiai diam saja, Syekh diam saja. Dari Setabas maklum, Kiai tidak dapat SK amal ma'ruf nahi munkar. Saya lihat polisi kemarin banyak, tentara banyak diam semua. Mulai kemarin saya hati susah luar biasa karena yang dapat tugas saya diam saja. Kiai waras, tentara, polisi jago kabeh. Alhamdulillah. Jadi kiai itu untuk pengalaman diri masa singko. Semoga punya kami berkaya si dibur holi sadar kong dan dua sen mantep imane, mantep islami, singko muka husnul khotimah. Kono jalan saniki ini panggil zaman al-husnul fikri, perang pemikiran. Sehingga kadang-kadang wong pidato ngomong sing dadake ilang iman rakrasa. Cobi nek kira dengan ningali akidatul awam wajah izul fi haqqihim min aradi bi ghairi naqsin ka bil maradi. Jadi bagi para anbiya kuwe boleh malah paling barang sing anyar teko ning sing ora nyudo pangkate para nabi kaya to lara sithik wae kok bil. Ning kadang-kadang wonten pujian sampe pujian sing apik awal apik. Iman wong ayu orang sembahyang, Siti Fatimah ayu iya sembahyang. Yolah, ini akhirnya iman wong budhe orang sembahyang, Nabi Ayub luwih budhe iya sembahyang. Ngoten salah. Ini pujian nilai iman. Dasar sebab iya ini dapat orang ngaji. Alhamdulillah. Soalnya boleh. Iman wong sugih ora sembahyang, Nabi Sulaiman luwe sugih ya sembahyang bener. Iman wong ayu ora sembahyang, Siti Fatimah luwe ayu ya sembahyang bener. Tapi banyak sugih iman wong gudhe ora sembahyang, Nabi Ayub luwe gudhe ya sembahyang. Awon itu Pak. Awon, sudah. Hilang iman, tujuh Nabi Ali itu paling gede sak dunia. Lu mau jadi bang, kadang kiai sing pidato kiai bisa, kadang dorong. Betul kan? Kudune wajah itu pihak ngawali, biwai naksen kabori marwati. Muga-muga kulanya belum ngaji. Allahumma, belum ngaji, benar ilmu, benar sasar. Lalu bulan tadi diceritani guru pulau Said Muhammad pengeliti membuat Arab itu agak lain mana bulan balik berbagai lalu ono apa jenengannya panggil iblis lintak-lintak saya sering banget iblis itu lintak-lintak dulu senang-senang panggil senang-senang bahasa senang anak iblis sangkot Pak jenengan kok lintak-lintak kayak nopo Pak anak iblis dari bapak iblis sebab ono kiai mati. Jadi ono kiai mati kok tidak ya segede iblis. Betul lah. Sebab ono kiai mau lu kok ngoten Pak. Ono kiai mati jenengan kok seneng yo sebab sing bisa bentuk iman para kiai. Sing bisa bentuk iman para kiai. Ana wong goblok-goblok kowe ngambil itu gampang, ngilangin iman gampang. Ayo sekarang, suara gondong sing kundang, nganggur dok wae lah. Dok kan piro gane Rp2.000. Gondok, bahasa gondok ngomong
pengaruh gede ning goblok. Kan ono gitu, pengaruh gede ning goblok, sing pinter lan dipengaruh niku lho usul. Nggih boten. Goblok pengaruh gede, sing pinter malah lan pengaruh. Masyaallah. Pasang ngoten niku kuwi gondok. Daging iki dijowo niku gumbo sing mawon sering dilalui sering banget. Aku tidak dengan. Pasal tadi itu suat sebagai tokoh masyarakat, saya kiai lah. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Pak Kiai, Bismillahirrahmanirrahim. Nomor kabeh ada, kuan baru maca Quran kok tambah ragu Pak Kiai. Ada mau dalu itu maca Quran kok tambah mamang Pak Kiai. Aduh Kiai ini takon, kenapa? Ayat apa sih mbok maca kalau Quran kok mamang? Jumlah ayat innallaha ala kulli syai'in qadir. Saat temani Gusti Allah ala kulli syai'in atas segala sesuatu ibu qadirun kuasa. Yang benar toh Allah kan kuasa dari segala sesuatu. Jadi iblis tak Kiai. Napa Gusti Allah kuasa meletakkan dunia sekian besarnya pada telur yang sekian kecilnya. Dan ini pertanyaan bintiran itu kayak bahasa ini. Pertanyaan bintiran oleh orang jil tadi kata sana. Ya ini rasa ngaji kau ini. Orang dok semuanya kiri ke bunga ke dunia orang kuasa kok. Ini kan kita malam saya kau sebagai yang kuasa ini sehari-hari kuasa salah. Dia ini yang kuasa sehari-hari. Saya ini bilang dia isi jawab tanpa ilmu pun tak. Muka-muka pun yang belum ngaji Allahumma tahu mana yang benar kita amalkan, tahu mana yang salah kita tinggalkan. Allahumma coba. Akhirnya iblis pamit balik. Masya Allah pamit. Dari ini disebut ngomong, nak, iku wong ilang imane ra krasa ning gara-gara Sal. Imane ilang ra krasa gara-gara apa? Saiki takon wong hebat Habib Allah Bakir. Allah mau ilmu. Masya Allah tahu halal mana, haram mana, yang halal jalankan, yang haram tinggalkan. Sowan iblis sowan Habib Bakir bisa terbukti malah dia yang alim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Betul. Kemana? Mari masuk. Ngotot bib, dari tanggal bib. Kata apa? Kalau dari rumah ragu-ragu bib. Ragu-ragu munafik. Titik. Nek ana wong kok ragu aku Quran munafik. Kon Allah ngendika zalikal kitabu la raiba fi. Nggih mboten ah? Itu kitab Quran la raiba, tidak ada keraguan sedikit pun dalam Al-Quran. Allah ngendika ngono. Wong Quran Allah ngendika zalikal kitabu la raiba. Itu kitab Quran tidak ada keraguan sedikit pun. Ngono lho Quran jamaah sekarang tidak pantas ono biyen sebagian menteri mati alhamdulillah. Quran kira komplit wong kepolisian barang ra ono. Ampane daerah iso maca Quran kok. Nggih napa ta? Goblok ya goblok ini sudah teman-teman ngoten lho Pak. Cobi niku tiyang ngoten Bib. Kula badhe tanglet kula ragu-ragu maca ayat innallaha ala kulli syai'in qadir. Bener. Allah sesungguhnya Allah mampu buat segala sesuatu. Ini napa kira-kira Gusti Allah mampu masukkan dunia sekian besarnya Bib. Wonten telur yang sekian kecil bisa ndokku gede ndokmu bisa ngoten jasa kono sing gawe ndok cilik Gusti Allah sing gawe donya gede Gusti mampu besarkan yang kecil dan mampu mengecilkan yang besar. Betul? Mantap. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam
alaika salawatullah alaika ya Nabi salam ya Rasul salam ya Habib salam ala salawatullah asyraqal badru alaina fahtafat minhul bunturu mithla husnik mara'aina qadduha wajah sururi Allah ya Nabi salam ya Rasul salam ya Habib salam salawatullah alaika anta syamsun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahus suduri Allah ya Nabi salam ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Syekh Said Ramadan Al-Buti nika nyari hikam fasduki subhana man lam yaj'al ad-dalil 'alal awliya illa min haitsu dalil alaihi walam yusilhum ilaihi walam yusilhum ngoten ilaihim walam yusilhum illa man arada yusilahu ilaihi. Ngoten mangke. Pas ngen walam yusilhum Allah ora nekaaken nanggon para wali. Ngoten mangke para manusa ilaihim maring aulia illa man arada kejaba wong sing Allah ngersakaken usulnya Allah. Dadi nek ana wong gelem sowan para wali iki pancen alamat arek ndadekke wong mau usul nang Gusti Allah. Alamat niku go cerita ana wong telu sowan wali. Setunggal Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, kabeh Ibnu Asrun. Nomor kaping 3 Ibnu Saqo. Niku wong alim kabeh sowan para wali. Nisbate wong alim kabeh sowan para wali niate dibeda-beda. Teng dalan niku beda-beda. Dadi mungkin dugi ngriki niki ya niate beda-beda ora ngoten mangke. Beda-beda. Sing Ibnu Saqo niki lisanjang aku arek sowan Syekh Yusuf Al-Hamdani iki arek nguji pintere kaya apa. Nek wis ngerti bodhone tak kondangke bodhone. Ngoten. Jadi pancen apal Quran, ngalim, yo arek nguji wong sing kondang wali niki namane Syekh Yusuf Al-Hamdani. Si Ibnu Asrun ngeten, kembali ngalim, aku krungu kondange dek nenek nek mujabud dakwah. Dungane iki mandi. Aku tak sowan ben dongake duwite akeh. Ngoten. Syekh Abdul Qadir Jalani niki sing lulus. Aku krungu kabare nek Syekh Yusuf iki wong sing kepareknya Allah Subhanahu wa taala, aku ben oleh hadzah diniyah minal qurbi minallah. Ngoten. Ben aku oleh bagian sedikit saka bagian agama bisa keparek nang ngarsane Gusti Allah. Niku satu. Niki dugi Syekh Yusuf niku tujuane kabeh tebak sedaya. Iki tujuane debat, nek ngerti bodhone nek ngundangke debat
kalih Ibnu Saka ra'aitu baina ainaika al-jadal. Aku weruh nang antare mata ira arek debat. Pitakone kabeh dijawab. Tebakan-tebakan takon ngene, jawab ngene. Pon si Ibnu Asun laka maturid minal mal. Sira sakarepe saka bondo, sira dadi wong sugih. Syekh Abdul Qadir Jailani ditebak dongake Allahu yaj'alu qadamaka ala unukil ulama fi zamanika. Allah bakal dadekake tapak kakimu nanggon gulune wali-wali kabeh nang zamanmu. Ngeten. Niki sing donga macem-macem, kok donga apa nggih? Niat macem-macem sing Ibnu Saka ngeyel kalih Yusuf Al-Hamdani niki, sing kalih wali kok njopo debat-debat niki terus pundi Pak? Akhire kalih khalifah diutus teng Romawi teng rika ken dakwah teng rika njuk kepencut karo anake rajane wedok Kristen. Masya Allah. Bahasan anake wedok ke mangsa raja ayu sanggup aku kawin karo sira nek iso gelem Kristen. Bapakne rapati-pati aku ngawinke anakku karo sira nek Kristen. Akhirnya Ibnu Saka sing ngeyel karo wali niki dadi Kristen sebab kawin karo wadon Kristen. Naudzubillahi min. Jadi payah Pak ngalamat ana wong ngeyel-ngeyel ngono niku ngalamat suul khotimah. Muga-muga kula njenengan oso ngeyel. Allahumma muga-muga ora tau ngeyel. Allahumma yo oke-oke suwan para wali niki nomor loro niki. Napa? Nek wali ki mujabud dakwah dungane mandi, oke-oke nek sowan para wali njaluk donga ben lancar duwite. Nggih napa mboten? Ket biyen sampai saiki. Mungkin sing rawuh khol niki ya sing donga muga-muga utange sah ya ana. Nggih mboten nah? Ora apa-apa, ket biyen ana. Ora ngoten mangke. Muga-muga usahane lancar. Ket biyen akeh sowan para wali, ora masalah diniyae. Sing apa Pak nggih? Sing ben mantep imane ora, ning ben lancar usahane. Mungkin mayoritas suwan para habaib nggih wonten Bib. Nggih mboten ta? Sakniki niku biyen ana. Iki didongake mandi. Akhire sugih Ibnu Asrun. Sing Syekh Abdul Qadir Jailani didongake kodam tapak kakimu nandure gurune wali senang zamanmu, akhir dadi wali sing top lemune kodami hadi gitu ala raqabati kulli waliyin fid dunya. Niku lah kula badhe matur ngeten. Para wali-wali ulama-ulama niku werna-werna. Ana sing kaya Imam Syafi'i itu yang kelihatan ulamanya, ilmunya. Wong-wong padha ngresepi saka Imam Syafi'i niku ngelmune. Wong Indonesia mayoritas mazhab Syafi'i nek mau salat maca bismillah. Kono Imam Syafi'i mengatakan maca bismillah wajib, Imam Syafi'i oleh ganjarane maca bismillah. Nulungi nanggon ngamal soleh le maca bismillah. Dene kaya Syekh Abdul Qadir Jailani, kaya Mu'assun. Nah, nggih. Niku suwan Syekh Yusuf niki. Wali-wali sing ndongaake, nek ana wong butuh ndongaake ketekan kebutuhane. Niku wis mati mawon biasane nek disowani niku ya ndongake sing sowan kebutuhane lancar. Niku para wali. Kono nek delok sejare Sabit Al-Bunani sing terangken wonten kitab Mafahim, Syekh Sabit Al-Bunani niku sedo. Basan sedo niku ana wong taziah kantun teng daleme pun mboten nonton mesti diangkat teng kuburan. Bahasan dugi kuburan kok Syekh Sabit Bunani kayak salat jajal. Hasil taziah ya melayu gitu. Mbah Kiai iki wis sedo apa urung kok salat jeblat-jemblit ngoten. Delok sisa Mbah Kiai jajal. Salat taziah melayu, Pak. Jadi arak takziah teng omahe pun diangkat tangan kuburan, nang kuburan wong selo dhewean Mbah Sabit gek salat nang dhuwur kuburan. Balik sowan nang daleme terus pundi to? Kiai Sabit iku pun sedo napa dereng? Bisa ampun terus pundi pun dikubur. Lho, kok ningali Mbah Sabit niku kok salat teng kuburan. Jare garwane terus pundi? Memang Syekh Sabit Al-Bunani niku nalika sugeng donga, ya Allah nek jenengan nguwi kenikmatan dateng kula teng kuburan, kula paling asik teng donya niku salat.
Lah kula kepengin nang kuburan tetap salat karena keasikan saya itu salat, muga-muga nang kuburan tetap salat. Sumono uga wali-wali sing senengane ndongaaken. Ana wong sowan didongaake ben ketekan hajate. Ana sing wis diutang didongaake sak utange kan kathah sowan wali nalika sugeng ngoten niku. Niku senajan wis sedo wong kesenengane kaya ngono, ndongake dari ngamal saleh dari donga-donga nang wong sing kebutuhan ngoten niku insyaallah kula njenengan sing sowan Mbah Syekh Maulana Maghribi ketekan hajate mantep madhep imane sehingga muga-muga sedaya husnul khotimah. Allahumma amin. Dungane para wali sing wis sedo, dungane nek sing seneng salat wae seneng salate, sing seneng nulungi nganggo dungane, nulungi nganggo dungane. Muga-muga kula kan didongaaken kalih para habaib ingkang sampun sedo sing sugeng barang, muga-muga husnul khotimah. Allahumma amin. Salatullah salamullah ala Taha Salatullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salam ala Allah Salatullah salamullah Habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi lillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala Allah Salatullah salamullah ala Yasin. Kula njenengan ingkang ziarah dhateng Syekh Maulana Maghribi niki muga-muga termasuk mahabbah dhateng para wali. Allahumma muga-muga mahabbah dhateng para nabi. Khususun muga-muga mahabbah dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing kanjeng Nabi ngendika yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba, wong bakal dikumpulke nanggon sing disenengi. Wis. Berarti wong bakal dikumpulke nanggon sing senengi. Cerita, kula nggih critani guru kula malih Said Muhammad sing sering kula aturke teng budi-budi, contoh nek wong dikumpulke karo sing disenengi. Tiang Turki. Tiang Turki niku nulis Quran ki Mbak. Awan bengi maca Quran tulisane dhewe. Quran wis ditulis rampung diwaca dhewe. Bahasan diwaca dhewe bendina ajeng mati wasiat. Anak-anakku kabeh ya Quran iki tulisanku dhewe ya tak waca dhewe nek aku mati wasiat Quran dipendhem karo aku. Kono nek donga kan Allahumma ja'al Qur'ana lana syafi'an wa fil qabri munisa. Muga-muga Quran menghibur nang kuburan. Bahasan ngoten Pak nggih. Luar biasa. Anak-anak tinggal mati bapakne dirembukan piye Quran pendem apa ora. Sepakat pendem ora apa-apa wong bapak wis wasiat. Akhire temenan bapakne mati, Qurane malah dipendem teng Turki. Tahun setelahnya anaknya haji ke Mekah. Haji ke Mekah ziarah kanjeng Nabi te Madinah. Muga-muga kula njenengan saged sowan ziarah te Madinah. Allahumma saged haji te Mekah. Allahumma. Niku kok Quran tulisane bapakne nang toko kitab te Madinah.
tulisan dhewe kan nyele, gedhi ngoten. Pun gedablek ngoten tulisan, biyen karo kacamata tulisan gedhi. Bahasa ngono, kok Quran cukup? Iya ki, Qurane bapakku ki tak pendem nang kono, kok tekan kene sing gawa sapa ora ngono ya. Yo takon, memberanikan diri. Nyuwun ngapunten Pak nggih, kula badhe ndek tanglet. Jenengan kok angsal Quran iki saking pundi? Ngoten jajal. Niki saking wong tukang ngeduk kuburan. Ngoten yo anggap ya. Aneh meneh. Kuburan teng pundi? Nggih teng Madinah. Kang Mekah Madinah kan nek musim haji kan sing sedo kathah. Jadi persiapan untuk orang-orang meninggal di musim haji kan ndamel kuburan sebelum musim haji. Gawe lubang ngoten, luangan kathah. Masya Allah, pasar ngoten. Hati yang ngising tukang ngeduk terus gesang mboten. Terus wong niki pirang dina mawon niki kok cobi kula terno tenggen tiyang niki sebab niki Quran tak pendem teng Turki. Tak pendem kali bapak kula. Ha kok dugi ngriki sing gawa sapa? Terke tekan wong sing tukang mendem napa? Ngeduk kuburan. Dugi kalau Quran niku nyuwun sewu Pak, niki nyasa putih. Kula tukang ngeduk kuburan teng Madinah niki, njuk tak keduk niku ana wong wutuh panjen potongane wong Turki. Yo nang Qur'ane tak joko, mungkin butuh duit didol lah mungkin kita. Mungkin terusane rasa-rasane dosa kita. Nah, apa pasal ngoten niku? Cobi kula terke teng kuburane, terke jajal. Dugi niku teng bakek bukake bapakne sing dipendhem teng Turki pun tembake. Ha muga-muga kula njan cinta Rasulullah senajan mati nang Batang nang Pekalongan kumpul kanjeng Nabi nang Madinah. Allahumma muga-muga dasar cinta Rasulullah senajan mati kita teng Batang teng Pekalongan kumpul nang Madinah. Allahumma ning nek ora seneng maulid, ora seneng selawat, mbok mati nang Madinah kowe duntalke ning Monobodro maneh mungkin. Nggih napa mboten? Pun semanten atur kula sedaya pangapunten. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Haratul mukarramin, para alim, para habaib, wabil khusus mukarram habibuna Al-Habib Abdullah Bagir wa habaib wal ulama, wabil khusus pemerintah Kabupaten Pekalongan, Kota Pekalongan, Kabupaten Batang dan seluruh jajarannya. Mungkin saya sedikit menyampaikan perwakilan dari pengurus wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Tengah. Beliau Dr. Abu Hafsin yang kebetulan masih di perjalanan dan kena macet di Plelen tadi terakhir. Kami menghubungi beliau masih kena macet di Plelen dan beliau menyampaikan salam takdim dan mohon maaf kepada seluruhnya tidak bisa hadir dan tadi menyampaikan penyesalannya karena beliau tiap tahun selalu hadir. Baru kali ini beliau kena macet tidak bisa hadir dan menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Yang kedua, beliau juga menyampaikan sangat mendukung acara ini dan memohon terutama para kawula muda, generasi muda untuk terus melestarikan kegiatan ini, terus melestarikan karena dewasa ini di Kota Pekalongan khususnya sudah banyak masuk aliran-aliran baru yang ini sangat membahayakan generasi kita. Bukan masuk di perguruan tinggi tapi sekarang sudah masuk ke sekolah-sekolah SMP, SMA. Ini yang kita khawatirkan bersama dan ini perlu kita lestarikan bersama. Adanya kegiatan, adanya haul ini perlu kita lestarikan bersama untuk menumbuhkan rasa cinta kepada aulia, para habaib ini yang perlu kita terus lestarikan bersama.
Mungkin ini cukup dari kami selaku perwakilan dari pengurus wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Tengah. Kurang lebihnya mohon maaf. Alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya yang kelima, talqinu dzikir wa doa ingkang badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Maulana Al-Habib Abdullah Bagir bin Ahmad Al-Ados. Wekdal kaula semanggaken. Shallallahu Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا بعد تفرقا معصوما ولا تجعل أحدا منا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها برحمتك أرحم الراحمين. اقضي حاجاتنا يسر أمورنا سهل مطالبنا أصلحنا وأصلح ذريتنا واحفظنا واحفظهم واجعلنا في كنفك وإياذك وجوارك من كل شيطان مريد ومن جبار عنيد ومن كل ذي عين ومن كل ذي بغي إنك على كل شيء قدير. جملنا وإياهم بالعافية والسلامة حققنا وإياهم بالتقوى والاستقامة أعدنا وإياهم من موجبة ندامة في الحال والمال إنك سميع دعاء. صلى الله بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وارزقنا كمال المتابعة ظاهرا وباطنا في خير ولطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله منكم. الله الله يا الله لنا بالقبول. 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 الله الله ya Allah lana bil qabul. Acara demi acara dari awal sampai akhir telah berjalan dengan tidak ada suatu halangan apapun. Mari kita tutup dengan bacaan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. في
melambangi NU Suriah ulama NU Tanfidiyah pelaksana